Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur preksa dumateng lenggah sami kula warga kesenian saking tektong laraswara RT 3 krapyak kulon panggung harjo sewon bahantul. Makatan minangka pambuka saking paguyuban tektong nglaraswara. Tektong saking tembung kotean kentongan. Kentongan salah satunggaling alat komunikasi wiwit jaman rumin dumugi sak menika. Dumateng para lenggah sami saking keluarga tektong ngaturaken sugeng rawuh, sugeng lenggah, sugeng midhangetaken. Dumateng para rombongan saking tektong, monggo kita mulai kanthi ngaturaken sekar bebeling, sugeng midhangetaken. Yeah.
Dupateng lenggah sami ingkang kula hormati warga Bantul menika warga ingkang kalebet warga ayem tentrem guyub rukun. Wonten pepatah ingkang ngendikaken berat sama dipikul, ringan sama didinjing. Menika saged dipun pirsani kanthi wontenipun makarya. Monggo kita mulai kanthi gotong royong. Bapak-bapak, ibu-ibu, para muda, mudi, warga RT Nur 3, monggo kita sami gotong royong. Yo, ayo. Ayo padha gotong royong. Kuya prokon dadi siji salawase gotong royong rame-rame. Perangga sami kanthi gotong royong pembangunan saged lumampah kanthi sae. Sawah saged ketingal ijo royo-royo kanthi nderek aturan ingkang tertib. Inggih wae saking wontenipun slogan. Monggo kita aturaken kanthi gending Praja Taman Sari. Tekad bangun prawarga
Sagung para lenggah ingkang kinurmatan, adat lan budaya saking para leluhur kita tansah saged turun temurun lan tansah saged dipun uri-uri. Lan saged kita pirsani kanthi kerjasama semoga kanthi ngaturaken gugur gunung. Monggo. Ayo kanca kanca ngayahi karya ning praja kene kene rene rene gugur gunung tandang gawe sayo sayo rukun bebarengan sakancane lila lan legowo kanggo moyane negara siji loro telu papat maju papat minangka penutup monggo kita aturaken gending Garuda Pancasila. Garuda Pancasila di bangsaku, ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara. Makaten ingkang saged kutaraken saking warga Tektong Laraswara lan mbok bilih wonten kekirahan saha kelepatan saking para kanca nyuwun lumutan isih samudra ing pangasami. Monggo kita atur kita akhirkan di wawasan hamdalah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.